aja iki ana iki samurat aja di kono sendok iki samurat iki iki ping dinjo e samurat iki juga ojo kacang ben samurat ojo ya samurat ojo gak oleh pisan gak oleh ya ampun samurat ngomong iki samurat iki ya samurat iki melinjo iki samurat oke okay. Eh, aku iki banyak guna. Engko lebih akeh luwih iki. Lebih akeh guna, akeh guna. Oh, jenis misalnya kok gak oleh. Eh, iki iki aja iki, kene cumine. Aja iki kolesterol iki cumi-cumi ya. Walah, jan. Iki jua, jan opo penyakit kok rame kabeh. Jan opo penyakit keto iki ora leh dipangan kabeh dinyapot deleh kene ora dipangan kabeh iki aja kok aja iki darah tinggi uyahe akeh aja wis ayo mulih iki darah tinggi uyahe akeh mulih ae monggo assalamualaikum cuacan ora dipangan kabeh penyakit pejajan aja.